Yo
Jemblem sing kuwi dik sing kuwi ngendi asal mosok ora ngerti dik aku ora ngerti mbok aja bingungi iya jemblem sing mbok gembol kuwi aku ora ngerti sing ngerti dik sing kuwi ngendi mosok ora ngerti dik aku ora ngerti mbok ya aja bingungi ya jemblem sing mbok gembol kuwi lembu dik jemblem sing kuwi Pepetno mendak nyeruk wae. Jembleme gosok wisan. Jamu terik jemblem tok. Windi Dek, Windi Dek. sing ndi Oh jawab yo Lek. Iki masih yo manet wae Kiki aja sarane cakep kok. sekarang iki kok Lagune apa, Mas? Nah. Ayo Jos. Iki pinuk Mas nek dinikmati ya to wis. Kabeh pinuk. Cari adol omah mang. Omah apa sawah? Engko bojone sampean bedol ora ya? Ora duwe. Ora duwe bojo. Tenanan lu ganteng koyo Aliando kok. Alah kok nek di anu ki lho. Heh, kok sampean padha plantangan kok. Film ya Mas iki. Aku wis kondo cium maraki ciloku. Aku wis mati mene sing ngomong wis yen foto maraki banjur njope sampeyan patine kenteng. ora tak sesuatu penting beras ora tak anggap penting anak bojo waras aja munamuni nuturi kaya bukaji kita dewae yen klenger wis losor dhewe Kali
wis kondo cium marake jiwaku aku wis mampu ning sini omongan ngantur wis tak aturi yen foto marah dilali banjur ngunjuk sampeyan dadine kentir Ora tak gagas penting sesuatu beras ora tak anggap penting anak bojo wareng aja munamuni nuturi kaya kiai ditokne wae yen klenger wis losor dhewe Losor mas, makanya to aja penting Seger Dik. seger juga gak baik itu ayo mas Mister Mendel sampun katuran. Minta apa lagi? kali jowo Ayo, ayo Mei. Ayo blek blek. Ayo Ki. Aku kelingan
Ayo mas. Ayo. DJ. Asoy. Ayo mas. Acang-acang. Sikile. Bet. Ayo mas. Terus. Ayo. Sampai bawah mbak, sampai bawah. Sampai bawah. Velocity. Sing tak iki tak ngawiti angel. Ngawur. Yo. Yo. Ya ya yo. Oh, iki tongklek to ceritane.